Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki dadi tukang ide-ide. Ayo sing ngatene ide-ide rene yo. Iki. Sing sarap-sarape nyepit, sing tenagane gak ono tenaga rene yo. Kepengin tak ide yo hari ini yo. Gak ngidek-ngidek sikil, ngidek penyakit. Tuh. Gak ngidek-ngidek sikil, ngidek penyakit. Kok ngene? Wedi di ide rek. Pokoke wis antri ning kene, insyaallah waras. Penyakit apa ae insyaallah. Lek togel gak nglayani aku lho ya. Wong-wong iki ana sing langsung njeluk